Oke, bareng saya di Zainanto. Kali ini kita mau menuju ke Salatiga di titik kumpul BMC Salatiga, melakukan perjalanan Jamnas ke Madiun, teman-teman. Jamnas ke-14. Kali ini kita bawa 2 bis, Rosalia Indah Scania K410 CB IB dan juga Rimbaraya K450 CB. Masih ngembun banget pagi ini saya dari sekitaran Bergas, Kabupaten Semarang, di bawah kaki Gunung Ungaran sana, teman-teman. Yuk. Oke, kali ini kita mau start dari alun-alun Salatiga, alun-alun Pancasila. Kita bawa Rosalia Indah 1 unit, K410 IB dan juga Rimbaraya. Nah, ini udah persiapan semua teman-teman yang mau berangkat. Kita akan kumpul di rest area 519 di Sragen bersama teman-teman dari Jateng 1 dan juga dari teman-teman yang dari barat. Nanti kita akan konvoy semua dari Sragen. Dari Sragen kita akan via jalur bawah, jadi kita exit Sragen via jalur bawah semuanya. Gitu, teman-teman. Maksudnya kan gue sing ngarahke dalane. Oke. Arep bolo dhewe kok tenang ae. Supire ajaran jare lek ya. Ajaran supire. Pira. Cokore Anton ra sopan ya ning ndase supir. Gak masuk akal. Aku bilang jare apa? Jamna sok bubuk iki Mas Adit iki. Iya. Jamna sok bubuk. Ben seger. Wes. Boleh. Aku. Sini aja, enggak apa-apa ya. Bawah itu. Nah, terus Antos. paling bener nganggo sepatu. Samping kabin ya, Ron. Samping Kabin ya. kabin ya enggak apa-apa. Ayo alam kowe. Udah ngene kita. Iya. Sudah dicepakkan sponsor Laksana dan juga Rongrit. Nek sopirnya Mas Adit Rongrit liburnya seminggu. Aku ngarahke Adit sik. Wis. Wis. Ya tambah ya. Ideal. Mandure mbok arep apa? Lo malah kapan meneh ngatur mandur. Biasanya mandur ngatur ya. Wis. Iki nomor ngarep sih. Rosaliane budi. Heeh, iki sik ngarep. Oke. Oke, wis rampung ya, Kak? Pun, wis. Oh, wis tutupan lawang. Wih. Ayo. Enggak. Sik. Ampun Mas, tak arep dhewe Mas ya. Iya, selama ini. Oh, arep bubuk dene ya. Yo, ngomong akeh ning kene ora apa-apa. Arahke Mas Adi sih tekan lepas jeans paling kok. Wis lagi? Oh, bismillahirrahmanirrahim. Ribut. Bon. Yo, parkirnya Mas lho. Bon. Wis. Wis. Lah wis mau durung? Wes Mas, wis kondisi kam. Oke. Aku ning kene. Gak tekan blotongan. Ya alon-alon. Orang tenisan iki si etol bareng arep ana. Loh, wis diisi to, Le? Ya wis, kalane. Mau tak antene sitel ora apa-apa iki kok. Delok. Tiket iku begawa to? Ya, Absen dulu. Bon. Wis aman Mas Sarkawi to iki. Lah, Ono, engko nek ono ya ono. lumayan siji loro. Sarkawi. Reza, gua di Bandungan. Oh, saya tak. Jalan saya, Pak. Nggih. Wis, yo. Piye? Angkat bismillah. Dicekerin. Bon, wis Bon, aman. aman. Agus. Ki Agus ning kene. Tinggal wae Agus. Ki Agus. Agus. Engko nang kono mah dikon kuda-kuda. Dene, nah, ditahan kono. Sik, Pak. Iki mobil iki kan lewat wae. Lewat dhewe. Ora bisa. Ada ngira Mas, ada ngira. Ora iki lho. Ya tukang bayar rapi kita. Mana Rosaline maju. Ya. Yo.
Sik Rosalia nek kari. Iki sik kuwi kowe, minggu. Wis paham ya wis. Iya. Wis yuk terus. Ngepres sih. Jarang-jarang Jamnas nggowo Rosalia. Maju ngiri sih iki. Oh, nang mobil. Nyendak. Terus lagi nih. Terus Terus lurus. sapa? Anu nih kalau mau. Bos masih ngoyo tenang wae. Terusnya apa? Bareng. Permelusan wae mburi. Kebar kakang dhewe. Walahmu. Start dari keramaian gitu. Modelmu ngene, Bos. Tak melu. Modelnya ngene. Kisar kawinnya piro? Besar kawinnya tambah siji. Lah kuwi ana ya Bos. Piye mandor ngalah mbek Bos ya. Tapi biasanya iki bos karo mandor kok. Ora ngerti wingi sing kerja Mas Juragane. Iya. Tak ceritani. Ya pasar. Aku ning Abu Bakar to. Terus lewat kiri ya kayak. Dari kiri ya. Lah mandor mah dolan tinggal lunga. Jadi ini pernah iki, Mas? Nah, ini kok. Ini kan Polres. Apa lu? Ngarepe kae. Malah lu Polres kok. Dhewe to. Krosin lagi soal nempel ya. Salah itu. Kiri. Nah, soal kok perkoyot. Kira sok bonus sih kuwi. Kelapa. Terus. Enter iki piro? Semangat tol aku nek ngene. Lemes aku deh. Oh iya entok. Muga. Bukan malah sampean. Sopire mah turu. Terus ra ono. Ya sampean saya. Nek anu tak gugang nek ndoke mateng. Iya. Mas ini Mas. Oke. Jangan lo. Lo direkam. Yo gentenan kok. Lewat nganan apa ngiri? Yo nganan no. Nganan. Ngiri ki entok ora? Yo ra itu, hubung danggu yo. Iso. Nganan. Nganan. Lewat ke Jenju tinggal jam ra? Heeh. Iku memang aku Jam ketigaan ke nganan. Oh, lewat. Ternyata 7 jam yang video. Tigaan nganan apa tiga lagi ngiri? Nanti lewat anu. Hotel. Ngarep pahit. Arep pahit, pinggir pahit. Oh, lewat kota-kota iki kok. Kita lihat sebelah pahit apa lewat kono? Kanan. Halo. Udah kabeh apa piye to? Cuma Duri Sejahtera. Ini Mandiri Sejahtera. Lagi iki malah nganu. Kanca narimo iki. Aku ndelok terus ya. Mandor Kamu kabeh. ya? Mandor kabeh. Ayo, bis dulu. Pansa apa pasa? Kamu ya? Pasa. Kamu ya? Ngono ya? Yo POV sikil ngarep ngono lho. Panik kesit. Iki mandor idoren iki. Mandor idoren. Iya mandor Sing ngarep. Sopone? Kalau lete nek kita dit. Hah? Telolet pundi? Basuri. Basuki. Kelingan Basurine. Basurine manual iki. Manual. Kelingan green samrak malah. Dadi satu coba tutup basuki ora? Apa? Jare kowe tuku. Es pasmu jarene Mbak Dol. Mergo kenapa itu gel? Ora tugel yo pindahan jero. Tak lepo ketiga sih ya. Budak. Lewat tok ora apa. Sawing. Ngendi? Pinggir. Jadi ke polsek lurus kanan lebu pinggir exit tol. Yo. Sawing. Oh, pasar tak kira. Wah, dijajari kaya ngene. Oke, terima kasih Kakak. Love you. Muah. Iya. Jadi lurus terus jane iki cuma mandek kok. Lah abang mandek yo. Saiki abang kok. Berarti keliru terus aku balik terus lagi. Berarti tilanganmu akeh. Itu le. Iya. Enggak. Saya Wahyu Alam tekan Jetis. Ya malah nalan sih to. Iki mlebu tinggal sih to Anda. Lah mandek sih.
Ya mandek Jadi delok mandek apa. sih. Ah, Mandek tingkir. ya apa tadi delete. Sik Rosin diomongi. Hati. Hati ini sapa iki? Weh. Tinggir. Bisa dipecet dine tuh. Masuk Lah, lho, iya. masuk lho, aja ning jaba lho, masuk. Masuk tinggir. Nek wis maju aja ngerem to lele. Nek wis maju yo tambah digas mah ngerem. Hei, turu ngono lho, Ban. Oh, wes slipper ra turu piye wi? Disewakno slipper kok enggak bobo lho. Gulingnya iso ngentut. Gulingnya iso ngentut. Gulinge iso ngentop. Iya. Jadi gulinge nang bolongane, Zak. Bohongan malah nang pinggir dalan. Iki kan lebu tinggir udah kaget. Wah, ku harus slipper tronton lan ngendi wi. Salah Soalnya tiga bisa Madiun. Madiun salah tiga. Nah, bahasan sing medeni awak dhewe Oh, akhirnya iya. oh lah cuk. Mau iso iya? Lho, waduh ning ndi, Mas? Lho, lah iki tak santer kok. Mosok iso nyanter Rosin? Lho, kene ya. Apa mau tak agen-agen tinggir mau. Pak Yanto barang esuk ning kono sana. Lha kok ning ndi mehan? Lho, tahun wingi Madika mosok beneran Rosalia no. Pak Wiki wis diomongi lho. Tak omongi yo. Kok kayak mau FB Pro ini langsung, Mas aku ngarep ya, oh tidak bisa. Depan Apa? khusus panitia, FB Pro sapa? Yudi, Imam, ngarep enae malah. Arep hubung ngarep kok. FB Pro anjir. Mas Santo hati-hati di jalan. Sapa Intan? Didelok. Bahaya. Oke, terima kasih, Dek. Mau oleh-oleh ndak nanti tak bawake, oke? Aduh. Masuk kiri ya, Pak Dor. Oke, siap. Mas, lagi Mas Pur bokon parkir lagi. Ya, gojek sih. Tak Nah, itu kalau masuk, awas, Kiri. awas. Kiri. Masuk Dah, terminal izin, Dek. Tinggir. Lurus terus. Lurus. Lurus. Izin ya Pak ya, rombonganku. Terus lurus. Parkir Harus dong. shelter. Udah tahu rumahku kan? Oke. Nanti tak kirim. Nggak usah sama Kipli, nanti tak sendiri. Oke. Siap. Parkir paling Nggak. ujung pojok. Shopee foodnya Delete we. Jujur. Delete we. Parkir kok foto ujungnya. Kalau Iki. bisa lho. Kene iki lho. Oke nih, apa? Lebokke kene sih. Ya, di- Loro, di- delok ae foto tok wis. Lanjut. Sebagai Ah. terminal Tinggir. Rosin parkir sebelah kiri. Gak jadi ikut toh, Kak. Oke. Terus delete. Terus delete. Di penumpang munggah. Tekan, Bro. Kata Mas Kapan kini? Besar kini. Terminalnya rame. Up. Kita bawa Rosalia sama Rimba Raya hari ini untuk Mania Community yang ke-14 di Madiun. Dia mau wadid. Pasti kaya. Wis aman. Ayo, ancok. Orang-orang diusir-usir barang nggak ya? Aman. Agen ya mau ki. Jangan sempit. Kesuwen iki mau diuni-uni ki. Ya. Oh, ager. Agen plus ya. Aman. Aman aku. Ini videonya sih. Sing mau ning gue. Oh, videonya nek dhek ketus dhewe yo. Mas Mbak. Ngawur. Masalah Juni bareng.
foto ready. Langsung. Kena ini kena kabel, Mas. Wes lemes, wingi barengan cok lemes banget. Dino kan cok lemes ae. Halo, Ga. Ya aku diajak saya asu temen ya. Nek kena munggah sopir pantas lah mandun. Sopir. Oh. Mandur munggah sopir kok piye. Aku semangat dijak wegah. Bayaran iki. Bayaran ora, Dor? Malah bayar. Malah bayar. Bosok lah. Tekan Sragen Dor mangan. Piye etolen teh? Mbok yo kiwo nek etolen teh. Tidak masuk akal memang ning kono. Dong ukur nempel lho ya. Tempelnya nih gini. Tempel kartu. Kota Madiun. Kota. Ya, terima kasih. Waduh. Senia ces. Untung nggak gigi. Aku mau padahal nek rasa dibuka di tangannya Mas. Tak gajal slipper sih. Terus lepas gini dah. Ya wis. Nah, teruse. Yo, lurus ke siga sih. Topatnya sepatune. Aku sing gurung tau njajal linggih ning kene-kene nek ning dhuwur wis. Sampean sing duwe. Tak gajal sih. Ayo. Tak gajal slipper sih. Barengan iki. Yo, mriki mawon, Bro. Ki karep-karepen. Karep kene kuwi. Oke. Sampai jumpa di Sragen. Bertemu dengan unit-unit Jateng dan juga dari barat lainnya. Kita lanjut part 2.